Nilai ingkang asring dipun sebat si emas ijo kanthi gandha ingkang arum sinaos dipun tanam ing wadah ingkang winates kanyata ugisa saged tuwuh kanthi subur Salah satunggalipun kados ingkang katindakaken dening Suryati saking dusun Pengos A Gerbosari Samigaluh kulon Kulonprogo ingkang nanem vanili ing setunggaling pot sarto tilas ing kendul toya mineral Miturut Suryati nanem vanili ing setunggaling pot kampil katindakaken ingkang bagen inggih menika migatosaken media tanemipun, panyiraman sarto rabu ingkang pas. Menggah media tanamipun genakakan arang pakis, Siti ingkang sampun dipuntambai rabu organik arupi pujalan truwelu ingkang dipunbutidayaken. Panginaning rabu arupi pujalan truwelu sarto dipuntambah urinipun, kanyota taneman vanilinipun ugi langkung tuwo subur. Nguningani tanaman vanili meika sipatipun ngerambat, Suriati masangi lanjaran saking deling. Miturut Suriyati budidaya tanaman vanili ing stunggaling pot menika kanyata gisa ngirangi ngerbasaning jamur fusarium ingkang asring ra tanaman vanili. Saking asiling paneliten, kandetan vanili ingkang dipun budidaya lumantar cara menika ugi langkung sae ngancik 11% kepanengan kalian menawi dipun tanam ing lahan konvensional. Saking wine ingkang dipun tanam kanthi di ukuran 18 cm ing salebeting sekawan tahun sampun wiwit mawuh. pengaosing vanili ingkang sampun garing saben setunggal kilo ngacik kalih yuta rupiah. Ingiling regi temtunipun nindaken usaha budidaya vanili, mucudaken setunggaling kaludangan ingkang sae, lan saged nikelakenkaraharcaning katang tani.